Oh no. Oh no. iPhone sing 3 juta ki rada gedhe Ya kae. lek wis digaji ngono digaji. Jam tayange ae tak tekok-tekok urung. Jenenge kurang piye ta kurang dawa durasi napa piye? Durasine sing dilok. 40 jam ya. Oh lah kudune ngono ki durasine sing dilok. Durasine sing dilok. Iya. Ya tak kira durasi leh nggawe video. Nah guys, ini kita pembakaran cuyu untuk menggisangi Mbak Ti yang memakani padi. Ini ada anak yang kejegur. Kejegur kalenan. Anget. Ini guys, ini memanaskan anunya guys, biar garing. Ini kondisi. Dipanasi terus dimakan. Iya. Kurang mangan. Bawa anak buah. Orang asli. Wong Dayak. Cuyunya sudah matang guys. Sapa. Berarti gisang lho kira-kira trai. Betubat. Betubat. Wong golek iwak ya? Iya wong golek iwak lek cuyu itu mengawet dhewe. Dunya yang golek cuyu mengawet dhewe. Aku bicarni ya, tapi ya kurang gitu. Yang di mas gisang itu. Itu lek jadi kurang. Tuh guys, ini cuyunya Telo, Pak. Telo. dibakar. Jadi salut. Aku di aneh panas lho. Pokok banyak kurang. Wak, ada apa, Pak? Teng. Bang suwo kok. Ora karek anune rene genine kok. Ya jare lho kuwi lho ngangah kok ngono. Nyek. Heeh. Kono. Etan kentekan karek cutang tak gecek nek botoku. Iki mati. Wis